Sepisan balik gede klater panjenengan Bapak Afid sing duwe perusahaan Fortinur ya wonten Songo Balengrejo. Matur suwun Pak Afid. Ki klateraken Pak Pri Bu Pri Bakso Ngasem ya Desa Ngasem Lemabang. Pak Pri Bu Pri bakso asem apa pret dari yes bisa balik lagi Pak Pri Bu Pri bakso bakso asem Lemabang ya so Ananda Kevin nah Kevin ini kawasan ngasem mendengarkan menonton live streaming. Sepisan malih kangge Pak Pri Bu Pri Bakso Ngasem Lemabang menonton live streaming. Oke cerut awas ora kerasan keluyuran anggoleki sing tak sayang mobeng mitir anggonku goleki ora krasa esuk awan nganti bengi maneman yen nganti liya kang nyayang kleyang tak sawang menclok ning apa kegancangan parinde saka penceloan wela kae tak sun baca ecet bodak kuning agawe pikirku pusing celeret ireng tak sawang tambah manis tegering tiba bunga yen lakon nyanding slirane bakal atiku kagiwang riang yen si padha nganduduk hati kepranan pikat ulute penduk tombol hati iku
Kabeh pidhuk salat wengi lakonan kaping telu kang saleh kumpul matoe kaping papat segere kudu weteng ingkang luwih kaping lima dikir wengi ingkang suwe